Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari kedua ngarit pari, lah iki wis enek wong ngarit lur, iki sing tandur wis ngayak. Lah ndelalae lur, diingi jarine cerah, harine cerah. Lah ndelala hari kedua udan deres kaya ngene iki lur, dadi ora iso ngarit, ora iso usung pari, dadine ya wis gur ngerek karo ngiyup enek nggon jero pondok ngene iki lur. Ya wis disyukuri ya lur. Etung-etung ngiyup karo dinggo ngaso karo ngopi-ngopi lur. Lah iki separe padahal urung etuk lur. Ya wis ki lur, tekan ngomah iki arepe masak tapi kok rada males dadi masak sik simpel wae sing enek apa jenenge enek proteine terus enek sayur-sayure. Lah iki boncis karo wortel diiris-iris ngene iki lur. Lah sakwise diiris-iris langsung bar dicuci digodhog setengah mateng sik lur, setengah matengnya aja mateng-mateng. Lah nek bar digodhog langsung dijegurne banyu adem. Lah iki ditumisne bumbu ya biasa brambang, bawang, miri, lombok. Lah iki kenane proteine tak kei daging ayam lur. Lah daging ayam dimasak sih karo bumbune kuwi mau dijeguri laos salam karo serai. Mbok menawa bocile moh ayame iki mau tak kei bakso sisan. Lah mari rada setengah mateng terus dikei apa jenenge lur banyu sak cukupe mawon. Terus ditambahi ya mboten lali gula, garam, penyedap rasa. Lah ditunggu ngesek ayame mateng. Oh iya gen tambah cetar pedese kita tambahi merica bubuk lur. Mau kan wis tak kei apa jenenge kuwi lombok umet rawit. Lah niki tak tambahi merica bubuk. Lah nek pun mateng ayame langsung mawon di napa niku dijegurne sayure wau sedilit mawon ya lur, margane kan iki mau wis digodhog. Lah dadine kan boncise jek ketero ijo apik ngene iki to lur, nek digodhog riyen wis ngenes dadi lur iki komplit enek proteine enek sayure. See you lur.